Nik. Heh. Kowe iki lho kok ya wong kembrak. Kene iki lho balik kerja mbok masak-masak kono lho. Kowe ora ngerti wong lemes lho. Alah, wis gendang kono lho masak-masak kono lho, jan wong kembrak-kembruk. Wong rumah saku ora nek semok-semoke belas lho. Yo. Wis kana. Kita masakne. Wong Gendang. Sing ngelokne wong ra semok barang. Nanti tau wong iki kok sepi men iki. Ora limu ngobrol sama Lah iya toh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, apa lagi iki? Lah kok dengar montok men ki ngopo to ki mau ki? Lah wingi lho ora. Pak Tro pakai. Ya kepanara Pak. Mbak Nik. Ngapa lho Mbak Nik? Ya Allah ya ini rumah tengah Kalau toh. Pak Tro nyanyur aku ki cek males lho arek nyanyur ki. Lah kok suwe mok men to iki mau ki dandan cantik lho. Lah piye delokne jereke mbleketek enggak semok. Jangan padahal aku masak ki yo kadung masak kan ayu toh. Ya Allah Mbak Nik, mbok keringet niku dilap-lapi toh. Aduh, ya Allah semua. Astagfirullah. Monara, nyekingi sae. Dia mang masak. Aku tak balik. Hah? Ayo balik. Ya aku tak balik sih ya. Wayu sampe iki. Tenan ya. Wayu Sing ayu. Ya. Kok ngeri men to. Pengen sih kok ya koyo ngono toh. Lah ya perkara dilokne Pak Tri ku mau. Jan ra gadet toh. Lah balon. Pengen montok. Iya, ngono lho. Ayo sini ya. Coba bayi. Wis bene ayo balik. Semateng urung, Nik. Apa toh? Semateng urung. Lagi ngulek nang rampung-rampung kowe iki jan. Ayo, lah kok iso koyo ngono lho, Nik. Nik, Ngapa ta? Bayu, lah kok iso gede kok ora gelagapen lho aku, Nik. Ya, kowe mau ngelokne aku apa? Wong wedok lho diremehkan. Delok, Nik. Aja. Harga diri. Engko bengi ya. Ben gelagapen. Wes akar nyayur. Bayu, Nik.